Ane sing bener iku surat Mujadilah. Tapi umumnya wong maca Mujadalah ya Mujadalah aja keminter, ya biasa wae. Wong kula sing pinter melok bodoh. Agak tak wong wis melok bodoh. Kula ketok pinter ya pas mulang ini, bar iki wis bodoh menes. Wis mergo mau kepengin mlebu aksaru ahlil jannah napa? Jadi akhirnya napa? Budi ngendikane pangeran wa ma ja'ala azwajakumul itu dzahiruna min hunna napa ummahat. Bon, jadi ini jelas ya. Jadi zihar itu tidak sama dengan tolak. Kama koden perkara dikrokan den sebut apa fil mujadilati atau fil mujadalati dan surat mujadilah atau surat napa? Mujadalah. Tapi sami lah, mujadalah ki sami. Cuma lebih spesifik mujadilah mergo ayate napa? Qad sami Allah qaulal lati tujadilu. Tujadilu kang bantah sapa lati. Berarti isim fa'il napa? Mujadilah sing wong wedok sing bantah. Wa ma ja'ala lan ora gawe sapa wa ta'ala atiyakum ing anak angkat sira kabeh jam udayin te lafat atiya jam udayin wa utai dai ku man wong yut kang den undang sapa man liwiri abi maring nisbat liyane bapak man diundang ibnan minangka dadi anak lahu keduwe wiri abi. Allah ora gawe anak angkat itu dipadakno abnaakum ing anak sira kabeh hakikatan wa hakikat. Ora iso misalnya anak angkat kok berhukum sama persis dengan anak kan anak kandung ora iso. Dalikum te mengkono-mengkono kabeh kaulukum pengucap sira kabeh bi afaikum lan cangkem-cangkem sira kabeh. El Yahudi tegese wong Yahudi wal munafikin lan munafikin. Kalu padha komentar sapa wong Yahudi lan orang munafik. Lama tazawaja semangsa ini kai sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam nek kai Zainab ing Zainab. Cinta Jahsyan kang dadi anake Jahsy alati kang kanat kang ana sapa Zainab iku tah imra'ata Zaid bin Harisah tau dadi bojone Zaid bin apa? Harisah. Alladzi kang tabanau kang ngangkat anak hu ing Zaid sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalu padha ngucap sapa wong Yahudi lan orang munafik ngene. Kamane kan ngene Zaid bin Harisah niku riyen dipek anak angkat Kanjeng Nabi sampai keceluke Zaid bin Muhammad. Keceluke napa Zaid bin Muhammad. Terus Zaid itu duwe bojo jenenge Zainab. Nah berhubung Zainab iku bojone Zaid dianggap mantune Kanjeng. Bareng Nabi nikahi Zainab dikomentari Muhammad nikahi mantune, napa? Muhammad nikahi mantune. Padahal Zainab iku trimo bojo sangka anak ang. Lah sing haram tenan kan ngeradi bojone anak kan kandung. Jadi kados kula misalnya kan gak muleh nikahi bojone Hasan misalnya, mergo anak kandung. Tapi nek anak angkat angsal. Mulane ning Quran disebut wa halailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Kowe iku haram nikahi cah wedok sing dadi bojone anak kandung, napa? Wa halailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Terus budine kalu padha komentar sapa wong Yahudi lan wong munafik tazawaja ngamini sapa Muhammadun Muhammad imra'at ibnihi ing bojone anake Muhammad. Padahal hakikate ora anake Kanjeng Nabi tapi anak angkate Kanjeng Nabi. Berarti secara nasab ada enggak hubungannya Zaid dengan Kanjeng Nabi? Enggak ada. Berarti bojone Zaid ya enggak ada hubungan nasab sama sekali. Hubungan musaharah ya enggak ada. Berarti hakikate Zainab wong liya total apa mantu? Wong liya total. Paham ya? Fa'adzaba mongko gorono hum ing wong Yahudi lan munafik sapa wa ta'ala didzalika ing dalem kono-kono kabeh. Wa wa ta'ala yaqulu dawu sapa wa ta'ala al-haqqa ing dawuh sing hak. Didzalika ing dalem babakan mengkono-mengkono anak angkat lan zihar. Maksudnya fi zihar lan wa fit tabanni. Maksudnya zihar ya dibatalno ora setingkat tolak, tabanni ya dibatalno gak setingkat anak kan kandung. Wani hati-hati nggih, pokoke kula bolak-balik matur, anak angkat iku hati-hati. Mergo ana hukum rane kathok. Kula bolak-balik matur nggih. Misale kula mek anak angkat cah wedok utawa cah lanang. Terus diarani misale Sri binti Bahak. Bareng cah iku gedhe roe binti aku. Ape salat salim mbek aku. Ya kan tetap saya ndak mahram sama sekali. Dia sholat saja pede karena ngira saya bapaknya. Padahal setelah pegang saya itu artinya pegang orang lain apa pegang bapaknya? Berarti wudunya batal nggak? Batal. Bahaya sekali. Jadi ini bukan urusan sama misalnya anak angkat saya itu lanang. Ape sholat wis umur balik salim mbek bojoku. Batal nggak? Batal. Dia kira nggak batal karena taunya dia anaknya saya dan itu ibu. Makanya kok Islam itu melarang sekali anak angkat. Anak angkat yang nggak dinisbatkan ke bapak aslinya, ya. Kecuali kowe ngadopsi sebatas sayang, napa? Misalnya kowe ranti anak, me anak, tapi mbok arani iki anake iku. Tak pek, tak rumah, tapi jangan sampai nasab itu disilakan Sri binti, nggak boleh. Tetap harus pakai nisbat bapaknya yang asli. Jenenge ud'uhum li abaihim wa aqsatu indahu. Harus status ke bapak asli. Ojo wong kaya wong-wong, lah nek tak omongi kok tersinggung. Ora usah, iki hukume pangeran mesti luwih mas. Ah, saya kudu yakin, ainul yakin, hakul yakin, nah hukume pangeran luwih napa? Mas. Ono keras sekali masalah hukum-hukum tadi, misalnya itu potensi masalah batal wudhu, belum potensi nak cai kira roh nyongkone anakku nanti nikah sama adiknya karena adiknya agak kumpul. Kulo nate diceritani santri kulo Bojonegoro, setelah saya fatwa seperti ini, ada anak kecil itu lelaki, tipe anak angkat wong Jakarta, sudah di Jakarta dengan nasab Jakarta, pakai bapak Jakarta. Suatu saat saya kuliah pacaran mbek Bojonegoro. Untung diselamatno pangeran. Ketika lamaran ke Jakarta yang nganterkan Pak D-nya. Pak D-nya kagetnya bukan main. Ternyata di rumah yang dulu dia nganterkan kakaknya. Duduk rumah iki wong aku kenal. Koyok aku tahu rene. Ternyata dia ingat ketika nganterkan kakaknya diangkat orang itu. Ternyata kakak kandung pacaran. Gara-gara dia pakai nasab Jakarta. Dia pacaran taunya ya cah Bojonegoro pacaran mbek Jakarta coba. Andikan tuh sampai kawin kan. Itu di masalah kawin ya ekstrim. Di masalah sholat juga. Coba anak itu sudah akil balik. Bertahun-tahun dia kalau mau masuk ke masjid salim. Ya kan? Coba. Padahal tidak mahram kan? Paham ya? Makanya kenapa Islam tegas kalau memanggil anak angkat sekalipun ya ud'uhum li abaihim, harus dipanggil sesuai nasab bapaknya. Karena ini terkait hukum apa? Wudu, hukum apa nih? Nikah. Kadang-kadang kita alasannya mau melankolis, engko anak gede tak kandhani, nah saiki tersinggung. Nggak usah begitu. Hukumnya Allah pasti yang terbaik. Kok masalah faraid, lidzakari mitslu hadzil untsayain itu dilatih. Saya itu mulai kecil tasbih anak saya sama Hasan tak latih. Ketika Hasan tak jak umroh misalnya, kamu perempuan, kamu harus ridho karena Hasan tuh yang calon ganti bapak, harus warna Nabi. Ya Pak, saya ridho. Memang Hasan harus dapat lebih banyak karena tanggung jawabnya harus dilatih mulai kecil sehingga nanti kalau secara warisan itu perempuan kalah banyak dengan lelaki, dia terlatih ridho. Jadi hukumnya Allah lidzakari mitslu hadzil. Nggak usah kayak sekarang emansipasi, kesamaan gender begitu, itu aneh-aneh. Lagi pula sekarang logikanya saja. Kalau Hasan dapat warisan 2, anak saya perempuan 1, Hasan nanti punya istri ya menanggung istrinya. Kan pas. Nanti tetap ketemu 3. Berarti Hasan bawa 2, istrinya bawa 1, 3. Sama anak saya yang perempuan dapat 1, dia dapat suami yang mendapat 2. Ada kan sama-sama hukum Islam kan nggak ada masalah. Problemnya wong do goblok bareng-bareng. Mikir ora iso. Paham? Itu satu. Kedua, apa ada jaminan anak sing nggawa warisan akeh gak mlete mbek bojone, ora nggawa apa-apa mletene ra karuan. Saiki misale cah wedok diwarisi padha mbek sing lanang rabi. Oh, nggo bal-balan sing lanang. Wong ora nggawa apa-apa mletene ngono apa meneh. Lah iso wae sirine apa wong wedok sebagai sithik ku ben gak kumo luhur. Yes, pokoknya kita la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridhatam minallah. Dadi apa wis pirsa nak faraid itu ape digugat wong akeh wis pirsa mangsamu perlu mbok kandhani. Ada saiki di seminar, oh ini zaman berbeda emansipasi. Oke ini harus kita tinggalkan. Rumangsamu Allah ra pirsa. Pertama Quran faraid turun Allah ngendikan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Wis faraid ya wis ngene iki, kowe ora roh ndi sing mas. Lah aku iku pangeran, aliman hakim sing luwih bijak. Muni nggih kowe kok ora gelem. Ono emansipasi, kesamaan gender. Lah rumangsamu kesamaan gender sing ngomong wong di wong barat. Wong barat tenang ae, lanang wedok kumpul berburu, macake padha celanane, padha macone. Lanang mbek wedok nganti ora ono bedane. Lah mereka berpikir gitu pancen adate ngono, sing wedok celananan, sing wedok kathokan cekak, sing lanang kathokan cekak. Kene gak zaman nenek moyang kita awame sing wedok kembenan. Wis macake ra padha mbek sing ana-ana. Nak goblok kok jajak aja. Goblok dhewe wis ngel-ngel wong akeh malah wah. Aja-aja. Aneh-aneh. Jadi pangeran wis pirsa, mulane ning faraid nganti Allah ngendikan liza karim salatim san fa in kunna nisaan faqasnataini falahunna thulutsa ma taraka wa in kanat wahidatan falahan terusnya sampai ditutup la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Kamu itu tidak tahu mana sih yang lebih manfaat bagi kamu. Kita sendiri tidak pernah tahu yang lebih masalah. Lah nek padha-padha ra roh samina wa. Makanya saya mulai kecil anak saya itu tak latih. Sampai sekarang masih tak latih. Loh soal saya nanti misalnya khasnya seorang bapak lebih sayang anak wedok, ya nggak apa-apa. Misalnya cah wedok sering ditukokno dolanan, tak hitung biayanya iku padha. Anakku kan lanang kan gak seneng dolanan. 5.000 ya seneng, wis pokoke cah lanang. Cek wedok iku sampeyan warisane sithik mulai cumi wis larang. Lah kalunge larang, gelake larang. Engko dolanane yo larang, klambine yo. Anak kula lanang tukang klambi ning pasar wis oke, tenang wis modele ora. Nah wedok tukono mboten purun milih. Terbaru terkini wis. Mbok itu kok padha. Lah misale cilike wis kono gedene warisane padha kan gak. Lah Allah eling kabeh. Lah wong-wong sing pakar-pakar mosok tau eling. Allah kan sing pirsa mulai cilik. Mulane Allah wis pirsa nak faraid tapi digugat iki. Mulane ngendikan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum. Nah, aku ora roh lan ora bakal roh endi sing paling man. Mulane sebenarnya apa samina wa nurut ta kok. Nurut pangeran inane nang ndi? Nurut bedat sing duwe langit. Anak nurut padha manusane ngono ta. Ikang tabanau kang anak angkat bu ing laji sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalu tazawwaja Muhammadin imra'atan. Fa adzaba mongko nggorohno hum ing wong akeh sapa wa ta'ala wa wa fi dzalika ing dalam mengkono-kono tabani lan apa? Dihar fi hukmit tolak ya. Jadi rujuke fi dzalika fit tabani lan dihar fi hukmit tolak. Wa wa ta'ala yaqulu dawu sapa wa ta'ala al-haqqa ing dawu sing hak fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Nah, mboten nggih. Fa adzaba fi dzalik ing dalem mengkono-mengkono tabani lan darani dihar fi hukmit tolak. Wa wa ta'ala yaqulu dawu sapa ta'ala al-haqqa ing hak fi dzalika ing dalem ibtali tabani lan ibtali dihar fi hukmit tolak. Manane Allah mengatakan hak apa? Membatalkan hukum anak angkat setingkat anak hakikat dan membatalkan hukum zihar setingkat tolak. Napa setingkat tolak. Wa wa ta'ala yahdinu juna sapa ta'ala asabila ing dalane sabila haqi tegese dalan hak. Ini kula waca ini sak paket berarti. Lakin utuhum tetapi ning undang sira kabeh hum ing anak angkat mbok undang li abaihim kesesuai nasab bapak asline anak angkat. Kalau kamu manggil anak angkat ya dengan status bapaknya yang semestinya. Jangan kamu sebagai pengangkat. Nanti kerancu, kacau hukum Islamnya kan. Ini jelas ya. Ud'uhum li abaihim. Huwa utawi du'a li abaihim to huwa utawi nidak li abaihim manggil dengan nama bapaknya iku aksatu luwe adil adalu tekse luwe adil inda wa mungge Allah. Saiki fa ilam ta'lamu mongko lamun ora ngerti sira kabeh abahum ingkang bapake mereka. Misalnya kamu temukan di jalan, kowe ora roh bapake sapa. Fa ikhwanukum mongko panggil seduluran sira kabeh fidini dalam agama wa mawalikum lan wong sing mbok rumat sira kabeh. Anggap ae banu amikum. Jadi gampangane ngene. Ana anak ditemokno ning dalan, bapake ndak diketahui, mbok rumat nganti gedhe. Yo latih wae, cung kowe nak ngundang aku lek wae yo. Pokoke aja muni bapak nak ngundang aku le utawa man. Butuhnya itu supaya dia tahu kalau itu tidak bapak, karena efeknya kalau dia ke bapak, dia nanti salaman sama istri kamu pas mau sholat batal kalau dia lelaki, kalau dia perempuan salim sama kamu panjang lah panjang. Pokoknya dengan panggilan yang dia tahu kalau itu tidak bapaknya asli. Kalau nggak diketahui bapaknya asli, manggil kamu ya fa ikhwanukum fiddin wa mawalikum, misalnya dianggap banu amikum. Banu amikum berarti apa? Cara Jawa ngundang apa? Le toman. Selama ini kita kan ya gitu kan. Togo-togo kula yo ora ponakan kula kabeh. Angger ngundang wong luwih tuwa yo le. Susah ya apa? Dan selama ini kan kita sudah melakukan gitu. Ono cak wayu menarik, ngundang Mustafa yo lek gak mungkin ponakane Mustafa. Mosok cak ayu ngono ponakane. Mesti aku yo ora ikhlas kok iso. Lah tapi yo umume ngono angger wis tuwek yo. Lah engko misale rugen wis manen, Mbah. Ngono iku apa terus putune? Kan ndak. Ya iku Quran saking kepingine konsisten ning hukum, pokoke nisbat ning bapak asli. Nak bapak asli ra diketahui, anggap ae banu am iku wis cara Jawa udah lek tak de pokoke Dengan panggilan yang dia supaya tahu dan yakin itu tidak bapak asli. Nah soal kok, tapi kok tersinggung ra duwe bapak. Tetap hukumnya Allah, asal kita sayang dan kasih sayang kita tidak rubah, tetap dia nyaman saja. Apa kok wong di rumah majikan ini Jakarta tetap nyaman. Angger majikannya apik sing di rumah kan nyaman. Tanpa kita harus memanggil bapak, mungkin undang bos. Kan banyak misalnya orang hidup di Jakarta melok majikannya, dia manggil ya bos atau tuan. Dia kerasan karena apa? Majikannya apa? Artinya untuk supaya anak ini nyaman kan nggak perlu mengorbankan status kon manggil bapak. Paham maksudnya? Paham ya? Awas ora paham. Tapi yo mau ora paham terus jadi mau ahli jannah. Niki jelas aturannya. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu 'indallah. Fa illam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Mawalikum misalnya banu amikum. Misalnya diceluk anake paman. Misalnya cek cilik niki fatuhum bima datil ikhwan bi antaqulu lahu ya akhi masalan. Banu amikum tafsirun ma'fa'ni lakum jumlah Ibnul Ambal makna dalam ta'rifu nasaba sasin wa aratum khitab faqulu lahu yabna ammi masalan. Jadi misalnya ngeten nggih, kula mek anak angkat, gak tahu bapake. Nggih gak tahu. Ya sudah, aku nyelok aku ben paman utawa lek. Anak-anakku ngundang yabna akhi utawa ya akhi. Mergo nak muni dulurku iku ora mesti sebapak. Mergo kabeh sedulur agama fa ikhwanukum fiddin. Tapi sementing bapak ini selesai, asal bapak selesai liyane gak mengikat. Lho iya to nggih, misale kowe di anak angkat, ngundang kowe wis man, paman to lek. Engko anakmu kandung ngundang adikku wis gak masalah mergo pokoke kan bapak, paham ya? Mulane dawuh Allah Taala undang fa ikhwanukum fiddini wa mawalikum. Misale istilah disebut banu amikum, anake paman. Nah, biasanya kowe nek ngundang anake paman, lek kan? Atau akhi anake dulur ini. Pokoknya sing bangsa ngono niku. Pokoknya apa saja lah, yang penting panggilan yang memastikan itu tidak ada hubungan nasab. Wale salah ora ana iku alaikum ing atase sira kabeh apa junahun dosa. Fima ing dalem perkara asta tukang salah sira kabeh bi iklan ma fi dalika ing dalem kono-kono kabeh. Manane fiddia tadi asal zaman dhisik. Ngaku-ngaku ora apa-apa, zaman dhisik. Tapi walakin ma walakin fi ma tapi ing dalem perkara ta'amadat kang jarak apa kulubukum ati-ati sira kabeh fi ing dalem ma wa huwa utawi ma ta'amadat iku badan nahi. Wis sing wis kliwat ya wis tak sepuro dawuhe pangeran, tapi saiki aja baleni wong saiki wis tak larang. Mulane kula suwun sing ngaji teng mriki, nek ana wong mek anak angkat, nek sampean keluarga ta tangga wis dikandani api-apian. Nah iso dilatih tetep kenal nasab aslinya. Misalnya kepeksa kadung manggil bapak, tetep ditunjukkan bapak aslinya. Sampai dia tahu betul kalau itu tidak bapak. Paham ya? Pokoknya ini jelas ya. Allah memaafkan dulu-dulu sebelum kamu tahu dan sebelum saya larang. Tapi sekarang nggak boleh karena sudah ada larangan disebut walakin ma ta'ammadat qulubukum fihi wa huwa ba'dan nahyi. Saiki bab sause dilarang ya aja lakoni meneh. Wa kana lan ana sapa apa ghafuran akeh nyepurane. Lima maring perkara kana kang ana apa mami kaulikum saking ngucap sira kabeh qabla nahyi sedurunge pencegahan. Rahiman tur akeh welase bikum lan sira kabeh fidzalika ing dalem kono badan nahyi.